Sokran gak melok apa-apa. Mek Melok ya apa sih? wong mesti kandhane jarak T kok iso rajak T ngono. Walip ngono iku. Aku mujange muni jarate kae cak sikilku ngono lho. Malah apa rajak T. Oh cilik ben tau dolenan sih iku. Tahu, Lah iya. tapi dadi terus. Lah dadi lho ono persoalane ya. Soalane ya Payune pun iku nabrake kliru. apa? Nabrak balak-balik. Lah nabrak milih wedok sih nabrak. Etik. Eh, Sambel kacang umpamane gak lombok ijo gak kena iki. lho, lombok ijo. Harus lombok ijo. Mosok angger sambel kacang ket mang sambel kacang kok mesti lombok Lho, ijo. ngerti ya, si mang ini golone sapi-sapian. Tapi dadangi gak ngerti. Apa? Ya apa sih rasane lombok ijo durung ngrasakno. Ya apa rasane? Lombok ijo iku tak kandhani dak. Iya. Pedes gak pedes? Pedes yo gak pedes. Pedes gak pedes, Ya apa? legi gak legi. Ya apa sih? Ngene lho, pedes gak? Ya, Setengah Mbak. pedes lah. Nah, lak siji ambek lombok Siji. lepek iku. Lah, lombok Lombok lepek. lepek. Lombok keliru. Loh. Lombok telek. Lombok letek, cici Oh, iki lah. lombok letek. Mm-mm. Lombok letek lek karuan nih. Ya, bro, besar. Lombok Lombok letek. letek iku wis karuan. Letek. Nah, letek. Lombok letek. Nah. Iku wis karuan nek dirasakno pedes. Iya. Nah, nek lombok abang Heeh. gak tapi ono rasane. Gak, iku kau kembang-kembangan. Nah, tapi nek ijo Heeh. iku Apa? Apa? kenyos-kenyos. Lombok iki iku gunane, nek lombok letek iku kanggo pedes-pedesan. Ah. Nah, ya. Hmm. Nah, nek lombok ijo iki kanggo sedep-sedepan. Iya. Nah, lombok abang 3 meter. Ngerti? Montor. Apa, Jane kon iku sakjane kuwi dibuji wong wedok-wedok iki. Ya, Kok iso? nek lombok abang. Iya, Iya, iki iya. jane kon iki dibujuki. Apa? Nek lombok letek wis karuan rasa pedes. Mm-mm. Nek lombok ijo iku sedep. Iya, iya. Lombok abang iki jane ngono. Apa? Ge pantes-pantesan. Oh, mangkane ya. Nek ono Iya. pesta-pesta kok. Iya. Sego goreng dukure dikeki Nah. iku tek ya. Bareng nek mulutan iki lho. Iya. Sego kono sak cowek. Iya. Lombok abang sih dadi urung. Mangkane lomba abang larang regane. Nah, mulak kadane kok Makane gak dipangan percaya. arek angon iki apa? Eh? Arek angon apa sih? Ono Mas? maneh. Lho, arek angon. Arek angon. Ya. Arek angon mesti lek sik cilik ya. Mesti lek durung sunat si arek angon iki. Iya. Lah kok njaluk bojo lah. Gak mesti anake Sokran iki Iya. angon ya wis sunat. Mosok Mosok akhir arek angon durung sunat. Asli didelok wis golane Delok sunat sing sunatan, Cok. angon, nek sing angon gede, masuk durung sunat, Dang. nek gedhe iku dudu arek wong ngono lho, Pak. Oh iya. Wong angon. Wong angon. Nek iku arane wong angon, nek iki wong gendeng. Wong angon iki lho, wong angon kok kon nggih persoalan. Angon ndelek bojo iku akeh kon iku. Lho kok iso akeh nggon? Lho ya apa sih? Sebab sing dingon iku mang sapi wedok. Oh, bener rek ngono. Bener rek ngono. Wis ta bener. Asal itu. Loh, iya aku ngertian. Soale Sokran anan iso ngomong ngono wae ya. Iya. Sokran belak tahu ngono. Iya, Baru tak delok ya. Nek ngumbahi lho nek kali. Iya, iya. Iku gak bagian kepala didhisik. Mesti bagian bontot. Bagian belakang. Lipet dene bontot tok. Bisa jo ngomong arek angon gak? Saiki nae sarene jarak tim wis mari. Iku termasuk nostalgia. Pegel kabeh, Dik. Nostalgia ya apa sih? Ngerti Tuh, dadang kenangan iki. lama. Dadang iki tak kono. iya, iya. Nostalgia iki ngerti kon. Nostalgia. Iya. Lho. Apa? Nostalgia ya iku bangsane arek angon iku. Tapi Dik, Heeh. lagu iku mang ono sing tak senengi, syairane sing tepak pancen. Apa? Lho, lah sing muni ning ngene mang muter-muter karo golek utangan. Duh. Lah iku malah tepak iku mang. Muter-muter golek utangan. Ngawur ae. Lah iku mang muter-muter. Golek tembangan. Oh, golek tembangan. Gandengan tangan. Oh. Udah gak bener. Lah saiki diterusno, sarine awak pegel kabeh mor mumet-mumet, iya ta? Butuh pijet panjene. Waduh ya, Dik. Ya, pijet sing enak ya. Aku tak pijet, Dik. Ayo.
awak greges kaya ngene apa pakne sing dikarepake pijetono cek nang ilang pegele panganan sing lemah kabeh takon mesti sambatan wis tombok meja grenengan lenengan maneh tak terusan apane sing terus-terusan kandamu mbok sing terang-terangan alae macan ana ing tegalan pancen iku talane sandang lan pangan nek ngono tak dijatani kenangilang rasa tegele ya iku sing tak karepake rasa bisa nyambut gawe alah aduh mbokne awak greges kaya ngene apa pakne sing dikarepake pijetono cek nang ilang pegele wis tombokne jogrenengan apane sing terus-terusan kandamu mbok sing terang-terangan
Wigis kaya ngene Apa-apane sing dikarepake Picetono cek ndang ilang pegele Wis tombokne jogrenengan apane sing terus-terusan kandamu mbok sing terang-terangan pancen iku talane sandang lan pangan ya iku sing tak karepake Aja sokran akana mrene. Ya apa rek? Keturun ta ya apa? Arep nyidak rene akon tak culek. Iku mau ya apa rek pijet. Apa? Waduh. Iku arane pijet jaipongan. Yo, Sokran sampai keturun. Tadi nek dipijeti ya kudu ngeblak kene. aku dipijet isi diarani Apa? ngadeg kabeh. Wuluku, Dik, wulu. Oh, tadi Wulu. ulu jumbo. Ya Cilik apa? dek kareke dik. Iya. Tapi nek mijet tangane panjen Mantep. kroso. Mantep panjen. Soale ben iki tukang patri ya. Tukang patri. Tukang patri ya. Lho, antep nyekel soderan prasamu. Iku apa bener iku? Iku ana tukang patri. Iya. Lah nek matri sebarang iso iku. Nek ngono gak tak terusno, Dik. Lali-lali disoder. Lambene Sokran di patri. Ngono ta. Wong iku kudu ya apa dipelajari, mijet iki sawangane mijet ya. Ndelok tangane. Tapi roto. ya. Tangane mbok deku Mas siji tepu wantep. Iya iya. Ya apa wong ku tak delok mijete ya. Tangan limo koyo nyekel piano. Tangan lima. Sik ta. Keren. Kan iki gak keliru. Tangan lima ta driji lima. Driji lima. Driji lima ta tangan lima. Sokran rek. Kan dipejeti Bathara Guru. Tangan Iya, jili-jili lima. Lah iya. Iku driji koyo nyekel Apa? boyok iku koyo nyekel piano. Ditulis situ. Iya, ya apa? Jare Iku brutu sing dipijet. Rasamu ya rasamu dipijeti mau drijine lima. Iya. Upah apa tadi drijine? Lho, kok Apa tadi? lah sing iki nang. Lho sing tengah ra gak ono delok. masa Dik? Wit iku sing tengah gak ono wit. Lah sing siji mah Lho ngene rasane apa? kecepit. Ngremo kecepit gongseng. Wit iki delok. Oh, nek ngono arekku penipu. Penipu yo. Ya apa? Kau jiri-jiri papat rasane limo arene. Lah sing sitok nang nyene apa? Ya wayane rek. Wayane ya sembarang gending ya iso dipelajari. Mijet-mijet ya. Iki kari siji sing durung ono. Aku durung nyiptakno gending siji. Ngraji. Geraji ku mesti gendinge ku Iku enak. pecicilan ae dik. Enggak enak, musiknya enak wis gak ning nung grotok. Lah saiki gak dilanjutno maneh Iya, iya, yang iya. gending sing baru. Gending apa dik? Gengsi. Oh, gengsi.
tuku dadine bisa diguyu mula sing ati-ati nek nyandang kudu diteliti aja syukur berai kudune yo jaga kesi tuku